Arjuna Sunara Praban nyalir Bathara Kala gumelar angebaki lir samudra asam kang samya tapsila di dalam sawaning Srita kok di dalam Srita sawan sini kala wasesa kula nuwun dawuh imbalan sinuwun nyawa pepunden kula aku kepriye uripe lan samara pamoreng suksma sinomaya pinahya ing sepi saking layak layo ing yo yang dibasating sobano somo sope aso jati jagat manik raja dewaku pati kula sesa togo tedemantri Srita durung ngerti nggen dadi sejatining kaku sejatining gegayuhanku inggih kabar ngabdi togo nyuwun ngertos keparing ngati sarwetan nyuwun ngertos sinuwun lepati legi sak mangke gusti kepareng ngawontenaken mirunggan badhe kepareng angrebak nopo sinuwun menapa ngersaken jambaraken laladan rebek panggenaning musuh dudu iku sing tak karepake inggih engko bakal tak ngerteni durung selanggonku ngasta pusara ngadil negara Tranggulan jagat kene negara warisan saka Suwargi Sudarmaku dunya bondo wetung tundung
kalian enten Jemerut Mas Grigen dengan sak kates-kates gedene tumpuk tundung tumpang sup betasan wis nganti ora ono regane jimat ampuh tumpuk tundung tumpang sup katidayan karo ragan kasentikan aku cukup mung siji sing durung kasudadan garwaku wis akeh garwa prameswari nganti rangkep 5 garwa selewe sing nganti 50 luwih ewa sakmono aku durung duwe rasa mukti wibawa Nyakrawati Mbadinda yen aku durung duwe garwa kanistren yang kilang prajiwatan pragulingan boyo mirah boyo inten wong ayu nyuwun apa ta sembadani Kalistren cilaka rita priwen cilaka sebabnya Kalistren iya bojone Semar iya Budalika oh Budalika kamu priwe mati dia lagi nunut yone nang kene jadi dia mbok engko aduh gok gini pun monggo keluar derek menapa kesanipun Gusti kula namanya tak bergaul semua kowe ngerti marang jeneng sing tak sebut ki mau priwirita aku ngerti ya matur ngerti ya ngerti kowe matur ngerti kok ngerti kowe kok dimurtos ketemu ning ndi isih regan apa wis duwe sisian apa rondo apa perawan kok olong upami abdi dalem toko ngaturi pirsa ingkang mendetil siapa? Spesifik ya murid Gusti Mno saged menggalakkan kader pundi murid kang sembadani ya betul kok betul ya bener kok ya bener belakang utamawon indah jeneng Kalistren iku bojonipun Semar yo Semar ratu ndi kok Bleketir sanes ratu bangsane kula penakawan ngendika Ngamarta malangi niku kalebet adi kula piyambak sing adimu Semaripun
Ora betul kawula nggih batur penakawan. Lha kok adimu larang-larang saka tiga wonten cariyos wonten tigan mas segluntung dipun cipta kali Sang Hyang Wenang dados tiga manusa. Cangkangipun dados gula, putih-putihipun dados semar, kuning-kuningipun dados manik maya niku Bathara Guru. Yen ngono petanggalan dewa kok gini kula boten ate mamer nggih terus. Dadi Semar kepala adi kula. Pisae karo Semar wiwit mudhun saking Kayangan. Kula mudhun saking Kayangan sareng kali Semar ngene. Semar ngulani wonten samangenipun wonten Ngamarta, kula samangenipun wonten mriki dipun pinter ratu mawon. Antu jodoh kanistren Semar niki. Jamanipun Semar niku ngemula wonten Begawan Manuk Mayasa, wonten pertapan Giri Sarangan niku pikantungipun bojo kanistren. Lho. Putra sapa kanistren? Putra dewa. Malah kepanggihipun kali suwaniku kanistren dados macan ngamuk wonten pertapan Giri Sarangan. Dan Semar ingkang dados batu wonten mriku ingkang trembulane Semar macan bledak lak-lakanipun dados Betari Kanistren dan iku dadi bojonipun Semar ngaos sapriki. Dadi ngono yektine widodari kaya aduh bener kok lah yen kaya ngono kok piye kok lagi kersanipun kok pundi menawi kersan dan atur kula murid kula boten pekewet mados liyane kanistren ora aku ketemu ning saduri impen ning orang aku garwane Semar orang aku saka ndi ming ngaku jeneng kanistren ngono iku kok nggih lajeng ngeboti adimu apa ngeboti aku nggih ngeboti Gusti Ratu. Iya mungkin iya kok lagi nurut yang ini kene ya sengaja tadi lu tahu sanggup kamu orang yang kami ya suka kembali mengono kayak gue dengan hilang hilang iya nah ini cocoknya kok pun ngobeto kanistren bojone Semar kalau kanistren saya ketemu aku lajeng anggenipun nyocokaken wis iki detik kanistren iya tetegipun kanistren niku meringin sungsang kok seliranipun kuning nemu giring otot bebayu ketinggal ijo rio bener ya cocok sirahipun sedeng di ngendas lele sirahe ngendas lele kok niku mergo gelung seperti manis banget niku welak galak rambutnya kok ngembambakung ireng menges ngelar kumbang jatuh gawan rambutnya semir apa orang urung semir Allah setan orang semiran kok boten bagus terus kok penglarapanipun nyela kendani batuk setan batuk setan penglarapan batuk oh iya alisipun nanggal sepindah meripat kocak ngalindri grono ngelungit irung setan oh iya disuntik ora terus kok cocok terus kabeh kok pipinipun duren sejuring terus lambinipun gula setemplik terus bener kok cocok kabeh kok uang malang nyangkal putung jambanipun ulan-ulan midanganipun traju mas bener kok bener pundak sing orang traju mas ki pundak apa kok brojol pundak brojol kan apa kan kayak gunung gendul setan
Oh iya. Bener kok. Terus cocok kaki kok. Astanipun Dewa Pirendang dirijinipun mucuk keri. Apa sih diriji orang mucuk keri kan? Ono. Diriji apa? Jahe serimpang. Oh iya. Jentik jahe. Iya. Terus cocok kaki kok. Cocok bener. Terus kok. Payudaranipun mengker-mengker nyengkir gading sak kembaran. Payudara siapa kan? Susu. Ah, susu. Payudara orang ngerti. Bangkekanipun lawan kemit. Samparanipun nyutang gasil, bokongipun bokor kemurun. Setengah apa? Si bokor kemurun bokong. Oh, bokor kemurun. Kempolipun ngembang budak, wentisipun ngembang budak. Terus cocok ya udah cocok. Tungkakipun. Ayo tungkake. Jangan dengklau. Tungkake kayak dibubut kayak. Oh iya. Tungkake kayak dibubut. Iya. Ngono kabeh iku mau cocok. Terus solahe milangeni anteng tajem polatane iku. Anteng tajem polatane iku keduk. Kok pripun malah ketimit tindak mrene kok aku puyeng kok aduh kok kersanipun kaya pundi aku gaweake seneng-seneng nganggo suaramu kok ora biung kok nembang apa supaya Gusti sidem nandang asmara ya kok masa butuh kok kanggo arep-arep atiku kok nggih kowe nembang sing isine gandrungku kalian kanistren kok tayang kan ya tayang lho mungkin penakawan gandru ya orang sembarang dana orang pangku orang sinom yang penakawan gandru ya randa nunut awas gandru apa kau? Randa nunut nimasong ayu sing ayu sapa kok kanistren cocok kanistren sing ayu ora mesem orang guyu lambene ditapit yuyu lambene ditapit yuyu joncang rina segabung kepari unu ser pepesan mager gelung bunder rambut seger gelungnya sapa kau sing seger kok kanistren ya bener gelung kanistren mampu seger pinter kok iya kanistren gelungnya mampu seger kok iya terus kok bating kok nimasung kuning orang nyawang orang nyanding lambene dicakar kucing lambene dicakar kucing bocah bluwing esuk
presidene loh. Oh benar. Tuh, kan istana duduk. Aduh kok. Rusak paling hatiku. Mau presidene kon baru ndoplak. Stop. Salah randane nunut orang inang orang ngemut lambene dalange sing njoblet dicokok ninyong kuwe bodoh lambene dicokok lali-lalitan kena lali. Son lalipun saya
Tuhan